ndang siap-siap nganu melok jare arepe melu buang sampah Babel. Tapung sego piye? Tapung sego. Aku sing nampung sego ki lho. Sabar ya, Kong. Ya sabar, tapi wetengku slemet-slemet bel nggih sik aku tak salin. Jane wetengmu kena apa to, Kong? Kena ri. Weteng yo mesti lara yo kena mangan apa dingi. Jangan kali ora kok tutupi sing lho. Sik iki matrit ganti rono sik. Wong tuwek kok ngembah. Lego. Apa-apa wong tuwa era lek gembol. Jali lek wetenge wis suwen ora kena dimpet, kudu ngentut tibae sing metu ampase lho, matrit ngono. Cek maseng. Kuwi gara-gara panganan ra mbok tutupi akhire diencloki laler, Bel. Ndang kek siap-siap budal selawan. Yo, iki jenenge buang sampah karo olahraga. Bel becak numpak sepeda ungklik. Nah, jangan Bismillah. Yes. Ting. Bel becak numpak sepeda untung. Akhire teko omah. Oh. Direm. Hop. Direm. Lah ini lho. Gune. Ya tak jika kudu dene sik nang. Sik ben aman sik. Yo. Dono slep. Lah, kuwi aja kok cantole ning. Nggih. Malah kok aja iki tanganmu aja gocelan. Ini malah gocelan kok iki. Kene lek dudut ora umum. Wes. Gocelan aja geblak. Iya. Bolak-balik wis tak omongi lho Mbah Bel. Lek tak junjung tangane aja gocekan. Lah malah gocekan terus boyoku langsung sedut. Piye ngono kuwi? Ya. Aku emang loro ya. Minta maaf tenan, Kong. Ya lara saiki. Minta maaf. Junjung bobotmu masake entar lho, mangek ngono ya kok tangane gandoli. Minta maaf, Kakung. Ya ngono kuwi. Boyokku nganti sedut lho Mbah Bel. Sok-sok neh lek dijunjung aja tangane aja gocekan ya. Iya, siap. Ya wis. Aku tak masak. Aja lali isah-isah, Kong. Wah. Ya mesti sing isah-isah bendina ki sapa to Mbah Bel. Aku lho masake urung budal. Gawakku kudu gering sakjane iki. Ya wis ra apa-apa wis kare tak isah-isah. Karo pemene jerengen. Beyu, wong aduh isa-isa urung tak tandangi, masa urung tak tandangi tambah jereng-jereng neh. Mbah yo sitok-sitok Mbah Bel. Aku itu robot. Mosok penggalan kabeh kok blek nang aku. Susi aku kabutan penggangan, lakuku etek ngono lho. Lho, nang watuk-watuk ngono. Watuke kudu tuwek. Sing tenang, Kong, sok oleh pahala gede. Pahala ya pahala Bel. Nek ya lek terus-terusan ini iki malah ora pahala. Remuk ya to. Wis remuk, bengi ralah ijol apem goreng. Ngene praya sengsara diriku Bel becak ter. Dirimu bahagia ter. Wis aja ngongkone, aku tak nandangi sitok-sitok ya. Iya. Terus aku tak sarapan neh. So. Sontoloyo. Sontoloyo ngono kuwi. Wis ora usah ngongkone.
ora lho Mbah Bel. Sedina blek dolanan HP lungguh. Ngono ki apa ora waleh to dirimu iki? Ora waleh, Kong. Aku lho sing nyawang ki waleh. Tapi yo piye ya trahno yo sliramu kan lara stroke ngono. Ya piye neh, isane aku ini mek ndongakne supaya kowe iki ndang sehat, ndang mari. Lek tak pikir jeru-jeru ki ya nelongso lho sajane. Neng aku yo gumun, lungguh sedina blek nganti isuk sampai sore kok ndak waleh. Kuwi sing tak ngumuni iki Bel. Gusti Allah nggak terus nggak waleh kok. Berarti kowe membalas karo Mbah Gusti. Ngono kuwi ora oleh lho, Bel. Entan Gusti Allah ya ngekeki lara penyakitmu iki kowe diuji sabarmu kok. Kowe malah melok nganu Gusti Allah ora waleh ngekeki lara stroke. Jare kon beriman karo Gusti Allah. Mangkane aku ya ora waleh. Ya ora waleh ndonga. Ora Rita tak syukuri. Lah kok yen waleh ora ngopeni aku. Nyapo waleh ya ora to, Bel. Tetep tak syukuri padha karo sliramu ngono mau lho. Ngopeni dirimu iki padha karo dirimu iki titipan amanahe Gusti. Semakin tak openi, aku tambah semakin akeh rezeki. Sapa ngerti sok dijoli kanthi widodari. Sing enek mangga bidodari ae. Lah piye wis nang donya lho kon poso saben bengi Bel. Wis ning arep-arep ya mek siji kuwi. Widodari. W-I-D-O-D-R-I widodari. Lah rezeki titik-titik panggah oleh. Lah kuwi lho sing garai wong ora semangan ki nek urusan bengi. Kowe penak, kene ra penak. Ya toh, ngono ae wis nyengek-nyengek. Wong lanang kok urusan bedil, mesti kaya cakil. Aku kaya cakil, kowe kaya limbuk, anake cangik. Dadi sak omah kuwi bolone wayang, wayange Kurawa. Ngomong ngeloni bojone kaya cakil. Kan ya wis kebutuhan pokok, Bel, becak ter. Kok malah rusak lho, Kong. Ora uti Mbah Bel iki mbenakne. Ora lho, kowe ujug-ujug terus muni ning sandingku ngono lho. Kaya demit ya tekomu. Aku bojomu kok kudu demit. Ujug-ujug iki basa ngendi? Ya ujug-ujug iki basa planet alien ngono lho. Lah kowe mara-mara ujug-ujug iki teko ning sandingku karo muni kok. Lah iya to, arep lungguh bingung. Ngono lah kaya ngendok arep pitik kaya pitik arep ngendok. Ngono lek nganu ngegen-geti demenane. Bola-balik kan wis tak omong. Kowe iki aja ujug-ujug teko, ujug-ujug omong. Kaget, gadet. Panggae. Ya pangga to ancen menungso. Lek ngolah-ngalih demit. Lah iya, sliramu iki lho demit. Kale ora pamit, cak ter. Ya, noleh. Guyu. Weh, cantike piye, Bel? Ayune piye, Bel? Lho, ora. Lek. Nengok iro ayune kene mambu. Mambu apa? Lek. Mang isu tak gugah, tak ndang tangi isu, subuh ini ndang tangi olahraga ora, lek nyauri bel becak, brot. Akhirnya gimbal, tuwek gimbal. Lek. Piye? Terus kok. Lah ya kan lek digugah isu iki ndang tangi ora kok malah ngebel madret terus gimbal. Bareng ambune ra enak ngene. Ngono kuwi ora baik, Bel. Sesuk lek panggah ngono, tak keruk, tak lumpune tak kei tepung ya to, tak pepe dulu terus tak goreng. Terus panganen.